Nasib urung ngarit kok wis udan koyo ngene. Wis lah mending aku aluk nyanyi wae. Ngarit awan jelalah kok malah udan. Bingung tenan ngarit musim udan. Ngarit isu suka cecetas. Ngarit awan kaya semaput. Ngarit sore dan terus senang banjir tenanan. Burung duit pakan. Iki motor kudu tak jogo tenanan iki. Nek tak jogo tenanan kok malah dicolong wedhus-wedhus kae. Ayo dicolong kok nguri kae motore. Alah, wis padha ngarep kabeh malah. Kowe rasa metangkring ning dhuwur kono wis buyar. Galak tenan kowe. Lah apa kowe galak-galak? Lah wong motor silean kok galak kaya ngono kowe susu. Alah malah ngarani silean patakmu kowe. Iki ngono motor colongan tel. Colongan kok bangga. Isu iku ngurimu dicolong Timi kuwi. Alah, colong Timi beno, aku ora percaya omonganmu wisan. Ayo Mi, gas ayo tumpahin ku balapan Mi. Aku lho ora ngaro mbok otoni kaya ngono. Lah dalah, tenan jebule rasa mlayu kowe. Alah, dasaran cempe nyolongan motor. Tel tenano. Awas aduh, loro kabeh aku. Dasarane Timi. Ora pokro tenan iki. Ayo gudak. Aku melu. Hihi, iki sing jenenge motor tel, motor balap kaya gatel. Wes aja balapan kabeh kaya ngene. Nek balapan kabeh aku melu balapan pisan iki. Esu, ayo melu balapan pisan esu. Malah ana sing metu ngguri barang. Kabeh padha liwat. Dasarane wedhus-wedhus iki ra pokro kabeh. Padha mlayune inti wedhus-wedhus mau. Ya Allah, berilah hamba-Mu ini kesabaran ya Allah. Semoga aku selalu sabar menghadapi wedhus-wedhus gender kaya ngene ya Allah. Amin. Esu, ketoke awakmu pengen balapan iki. Nyoh iki tak silai motorku. Motor iki wis sering oleh kejuaraan lho. Juara mogok sedunia. Ya Om, terima kasih Om. Takone balapan saiki Om. Ayo numpak. Ayo kesuwen. Hihihi, aku nomor 1. Hihihi, selepel. Ning ndi iki para iki? Wis tak golek jalur ngiri rene wae lah. Ayo, kutak. Lah dalah, kok malah aku mlayu-mlayu dhewe kaya ngene ya. Sedangkan kabeh padha numpak motor. Lah kok aku milih mlayu kaya ngene, tel tenan. Arep liwat muga-muga dalane aman. Mbah. Nek mlaku hati-hati Mbah, iki dalan raya Mbah. Selepel. Dasarane canom-nom saiki. Motor hasil keringate wong tuwa tinggal ugal-ugalan kaya ngono, tel tenan. Esu awas. Alah, ora apa-apa. Iki aku oleh wig, ayo diterusno wae. Aku oleh wig kan apik iki. Apik-apane wig elik kaya ngene kok buak wae. Aja dibuak tel. Kuwi ngono wig terbuat dari bahan embut berkualitas tel. Embut berkualitas patakmu kuwi. Sak ngertiku embut kuwi ya kriting. Esu, bukaan iki pintune su. Alah, enjih Ndara, sampun kula buka pintunipun. Yen Ndara ajeng liwat nggih monggo. Nggih, ndadak nganggo basa barang. Cah, saumpama Mariadi ayo di Smackdown bareng-bareng ngono piye cah? Ayo, aku setuju aku. Ayo. Bos. Niki alat nopo bos sing panjenengan beton iki, Bos? Wes kene nyedak tak kenalno su. Iki sing jenenge mesin Supra sing biasane dienggo ngarit bapak. Iki su barange, mesine wis warane ora kepenak tur kebul. Cocok iki Bos kangge ngarit. Ya mangkane kuwi su arep tak nggo ngarit iki wis aku tak mlebu omah dhisik. Tunggoni mesine aja oleh digawa bocah-bocah kae. Enjeh siap Bos. Su aku urung ngarit kok ketoke arep udan kaya ngene. Aku lak ora iso ngrayan mesin Supra warisane bapak. A few moments later. Nasib urung ngarit kok wis udan kaya ngene. Wis lah mending aku aluk nyanyi wae.
hujan ngaret awan, jelalah kok malah hujan, bingung tenan ngaret musim udan. Ngaret isu suka cecek teles, ngaret awan kaya semaput, ngaret sore dan terus senang banjir tenanan, burung duwe pakan. Sahur, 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 sahur. Alah, Quranku ngati garinge kaya mengkene. Gara-gara nggugai wedhus bendang sahur. Kira-kira wedhus-wedhus mau wis padha sahur apa urung ya? Halah, iki swara apa neh iki? Ijek bengi kaya ngene wis digugai kaya ngene. Apa gak ngerti nek yamin iki enak-enake wong turu? Umpama ora diduping ngono, aku ora bakal melok sahur kaya ngene lho, Cah. Dadak ijek padha mlungker kaya ngene, ora nang padha tangi ngono. Esu, aku ki wis tangi ket mau, Su. Ngawur wae. Jemane aku etok-etok turu wae, Su. Alah, dadak nganggo alasan barang. Ora nang tangi kono, nang padha sahur kabeh. Ayo sahur ayo. Halah males aku, arep turu wae, aku ki wedhus, aku ora wajib poso. Oke. Pas isuke. Hecah-hecah kae nek rondo cah. Nggih, ayate. Iki ngono poso tel. Awak dhewe iki kudu iso mengendalikan hawa nafsu. Aja sampai awak dhewe iki tergoda karo bainole rondo-rondo kae. Oke. Alah, sok-sokan kabeh. Rasakno iki kekuatanku. Dengan kekuatan rondo, aku akan ngentekno Joko sing gancur. Astagfirullah, godaan apa nek iki ya Allah. Piye kae kanca-kancaku iso kena godane rondo ngono kae. Kae jelas posone batal kabeh. Ndeh, piye iki konsepe kok padha mangan kabeh iki? Apa gak poso kabeh iki ya? Wah, aku gak poso, Tel. Aku wis kena godane rondo kuwi mau, Tel. Mulane aja pisan-pisan godho rondo yo ngono kuwi akibate iso fatal. Wah iki kok tak gawakno jajan kok ben tinggo buka puasa karo wedhus-wedhus kae iki. Lah dalah wedhusku kena godane rondo kae, padha ora poso kabeh. Urip ki kok ngene ya. Wis budal subuh mulai magrib digaji sak uprit. Dikon ngurusi wedhus koclok kabeh kaya ngene, tel tenan. Tangi. Aja molor kaya ngene. Apa Su, ganggu wong turu wae. Oh alah, apa nek iki takon ngarit tambah turu wae. Pancen wedhus kabeh. A few moments later. Nyam mangan enake sukete. Endut, gak poso iki, Andut. Ora poso aku. Lah putune ngateme ning ndi? Lah iku mangan kerupuk ning kono. Malah mangan delik ning kene. Nyam enake mangan kripik ning kene. Muga-muga ae ora konangan karo sapa-sapa nek aku ora poso. Mbok kira ora konangan rumangsamu ora ketok karo CCTV-ne malaikat ngono. Senajan kowe mangan ning ndi tetep konangan, Su. Oke, aku percaya. Esu ndi kripike gorene? Aku kira nggawa ya. Nek gak percaya, aku ora nggawa apa-apa tenan iki. Kaya apa kae? Kabur. Astagfirullah, jan rapokro tenan. Senajan kowe iso mlayu saka aku, tapi kowe ora bakal iso mlayu saka CCTV-ne malaikat. Pe mlayu ning ndi kowe? Ndadak ngetutno wong wae. Wedhus iki ora ngerti wong weteng lesu iki ya. Wes ora ngurus aku sing penting mangan. Ya Allah Gusti, duwe kanca ndadak kelakuane kaya ngono ya. Iki malah kabeh padha ora poso. Aku kan wedhus Del, ora wajib poso. Alah, ya wis lah. Sing penting awak dhewe iki rukun. Poso ora poso iki urusane dhewe-dhewe.
Tapi besok nek malaikat takon ning aku bakal tak jawab. Kenapa wedhus kabeh iki ora poso? Mergone aku didubing. Tel tenan. Ya wis lah, nek ngono aku tak melu mangan wae. Ketoke seru iki, enak tenan.